Jagat kebak sesambat awet budidayane manungsa kang nerak garising syariat ora wedi dosa kelawan walat tan metung rengkaning jagat nadyanto ngelangkai kudrat watone kuat nglawat mbuh dadung mbuh kawat tekate mlumpat mburu dalan maksiat bebasan derajat pangkat wis oncat nyawa wis arep pecat esuk sambat sore sekarat ewadene males mertobat ing mangka wis ana tengara lamun makarya minangka sarana nyadong paringe kang kawasa ya mung bawane watak srei ora ngudi ajining diri mung uja karepe ngati lumuh ngaji sungkan aliti kakian melek gendong lali lumuh amal mentingke royal nyukupi butuhe karep kerep korup mung golek kurup kelakuane kaya wong wasis tanduk aris ulat manis pamriye mung golek klimis kanggo nutupi lambene sing lamis nanging eling dieling lamun kridaning manungsa tan bangkit ngasorke purbane kang kawasa sugih miskin apes murka bejo cilaka minangka sandangan sapa temen kajen keringan sapa selingkuh bakale kewirangan urip ana donya mung kari milih dalane dadi wong nekat apa wong nrimo nguja ilat apa njaga aruming asma murtad apa ngrasuk agama dadi wong jahat apa pilih dadi wong utama Semar bangun kayangan dadi lakon wiwitan sak rampunge lebaran aja mung bangun lair nganti batin lan jiwane ora kepikir gara-gara pedhut peteng ngalimputi praja Ngamarta kawula cilik dirampok bandane wong cilik dibegal nyawane ditindes nasibe
Ayo mlayu. Oh! Ayo! Oh! Aduh, aku arep kok kapake. Mingkemo cangkemmu. Kowe kuwi mung wong mlarat. Becik padha manuta aku. Tak wenehi dhuwit, tak cukupi butuhmu. Watone kowe gelem brontak marang negaramu. Yo. Brontako aning negaramu negara Ngamarta. Padha ngenekno unjuk rasa. Kang cekak cukupe Puntadewa dikon leren anggone dadi ratu ana negara Ngamarta. Yen kowe wani brontak ana negaramu, bakal tak mulyake uripmu. Ora sudi. Aku ya ora sudi. Senadyan aku wong melarat, ning aku rawani nerak pranatan. Prabu Puntadewa kae ratuku sing tak tresnani. Mokal bisa dadi ratu yen ora ditresnani karo para kawulane. Bangsat kakean bebangal, kelakon mati dening aku. Mati dening aku. Ada.
Lah toblas. Aku patih Sengkuni ya Arya Suman, patih sak donya sing paling jujur dhewe. Preman-preman bayaran sing tak kon gawe rusuh ana negara Ngamarta gagar wigar tanpa karya. Konangan karo anak-anak Pandhawa. Ya, Sengkuni ora kurang akal anggone bakal golek cara murih ringkihing Pandhawa. Pandhawa dicara kasar ora kena. Tegese kudu nganggo cara alus. Sengkuni bakal ngerangkul wong-wong sing dipercaya lawan para Pandhawa. Wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi cahyane hanenggih punika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal uswa dupi mirsani kahanan aning jagat raya. Kathah kang samya cacat cinacat rebut bener adu otot satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar wis datan samar marang mobah mosi ing kahanan. Amung mesem ningali glaring kawontenan. Tekating batin Sang Semar arsa ambangun kayangan kinarya dandan-dandan mental kang sarta moraling para bebrayan agung. Niate Sang Semar genya badhe hambangun kahyangan gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling dewa
nenggih Bathara Guru utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamerpeki sang pamong tanah Jawa. Sumareka den prayitna Sumareka den prayitna semurire eka ambale titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar semedining tengahing latar milangana lintang Bima Sakti mbegegek ugek sadulita hemel-hemel lae layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku karang kadempel kene nuwun inggih Kyai kula pun Indra ingkang abiyantara sowan dhateng jengandika Kyai Semar Badranaya kula pun Brahma ingkang sowan Kyai kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun kene mokal yen kowe rene kabeh do ora ana perlu Indra lan Brahma Kyai kula namung dipun utus kalian Rama pukulun Bathara Guru ing Kahyangan Suralaya
Dadi kowe sing mrentah ana ing kene Bathara Guru, lakar kados mekaten. Lah banjur mekaten. Sakmangke kayangan Suralaya nembe geger. Kayangan Suralaya ketaman goro-goro kagiri-giri. Mubal endute si blegedaba. Ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilunglungan para Hapsara miwah Hapsari. Kyai sareng dipun teliti kanthi permati kayangan Suralaya saged geger tinemunipun jebul punjering geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun kahyangan. Kula pun Indra menapa dene Brahma diutus kalian Rama Pukulun Bathara Guru kinen nak yenaken kabar punika. Paduka Kyai Semar badhe mbangun kayangan kala wau. Punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai? Kagiat risang kapirang urinangkul dinempit-gempit dosa ngerep naning bawana Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki. Ya. Pancen tak dodo. Kuwi kabeh mau kabar sing bener kalamun to aku bakale mbangun kayangan Indra lan Brahma. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Duh Sang Kyai. Sejatinipun menapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe hambangun kahyangan kala wau. Punapa paduka Kyai meri kalian panguwasa tunggal kahyangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Bathara Guru. Menawi paduka Kyai Semar meri kang sarta milik Rama Pukulun Bathara Guru purun masrahaken kayangan Suralaya sakputuhipun dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Nanging Kyai, menawi paduka Kyai badhe mbangun kahyangan piyambak wonten Madyapada, maknanipun paduka Kyai Semar badhe ngembari panguwasanipun para dewa Kyai. Aja cetek sing dadi pamikirmu Indra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to sak mrica binubut. Aku ora pengin nglungguhi kahyangane para dewa. Aku ora milik karo panguwasane bapakmu ya kuwi si Bathara Guru. Lalajeng Kyai Semar badhe mbangun kahyangan menika dasaripun menapa wawatonipun menapa Indra lan Brahma kula wonten dawuh sing arep tak bangun kuwi dudu kahyangan tata lair utawa
kahyangan sing magrong-magrong ning kabeh mau mung pralampi tok utawa simbol. Sing tak karepke mbangun kahyangan kuwi Semar arep bangun jiwane para manungsa. Nata rasa lan dandani morale para bebrayan agung. Merga apa? Merga Semaraning jagat raya iki wis dikodratake dadi pamonge wong tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong kawulane benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala Indra, aku wis ora mentala Brama. Apa maneh kemajuane jaman. Saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem sing gunane kanggo nyedake wong sing adoh. Kuwi wae para manungsa ora bisa gunake barang mau kanthi bener becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha umating pangeran. Kok gampang mendumuk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kayangane dhewe-dhewe? Kok ora gelem mawas diri, ora gelem mulat sarira hangrasa wani? Indra, Brahma. Dadi niatku sing bakal bangun kahyangan iki mau ibarat wong lara, aku sing bakal golek tamba Indra, Brahma. Pranyata luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kyai. Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunge ngraos cubluking pangertos. Kowe ora kleru. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duwe niat mbangun kahyangan iki bantunen ya Indra lan Brahma. Menapa ingkang kedah kula bantu Kyai? Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai Semar? Mangkene iki sajake aning Madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau pejabating negara bisa nentremke negara miyang para kawulane. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan panjriting kawula cilik. Mula melu-melu ngelingke marang manungsa kang padha lali marang kewajibane. Semar percaya. Dewa duwe cara dhewe anggone bakal ngelingke marang titahe, nanging tetepa nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko bisa kasembadan, tegese Semar ora rugi anggone duweni ancas bakal mbangun kayangan.
Prawaca dawuh pangandika paduka wa Kyai. Kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brahma ugi nyuwun pamit wa Kyai. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti kari Indra Brahma. Bagong mrene yo. Dewa Sugata marang soreng prang ngudani arom ngendan wing ngawiyat Narada ngepalani Petruk wonten dawuh Bapak. Bagong, dalem papa. Edeh papa. Kowe bocah loro tak timbali merga ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Papa? Napa ken latihan garap lagu anyar? Siji aku loro sing demungi seneng nek mecahne notasi lagu anyar. Ora. Lah lajeng napa, Pak? Dina iki kowe bocah loro budhal ana negara Ngamarta ya. Sowana pepundhenmu para Pandhawa. Matura kelawan bendaramu yen Semar arep nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Jamus Kalimasada ya kanggo napa lho, Pak? Tak gawe syarat nggonku bakal bangun kahyangan, Petruk. Nggih nguntal renek reka-reka bangun kahyangan. Bagong aja crigis. Kowe bocah loro durung ngerti karepku. Mengko nek aku wis kelakon nyilih jimat Jamus Kalimasada, kowe rak ngerti dhewe apa karepe bapakmu iki. Apa karepe bapakmu iki kok bakal duwe gegayuhan bakal bangun kahyangan. Mengko nek kowe wis kelakon boyong Kalimasada, kowe engko mesti ngerti karepe bapakmu. Bidal sakniki Bapak. Iya Petruk. Kula kalih Bagong tok niki. Kang Gareng mboten dijak. Garenge engko metu limbukan. Cah loro tok, Truk, cah loro tok. Cah loro tok. Awake dhewe tim. Semar kon gawe kaos kuwi.
Gawe kaos apa, Gong? Berhubung toko utamane Petruk karo Bagong kon gawe kaos tulisane Pet Gong. Petruk Bagong. Iya, iya. Saiki kan usume ngono kuwi. Heeh, iya. Lambemu lah. Wis aja kesuwen. Enggal budhalo lumarap ana praja Ngamarta sowan para satriya-satriyaning tanah Jawa. Ya kuwi bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit Bapak. Lebda ing karya Petruk lan Bagong. Taman Bronto gegarane angritu jroning ati prasasat nandangku yo rumasap jroning rasa timbang burung ing tekad aluwo Nandrung mring angka wijaya nanggih sang jahana Abimanyu Sakura rupa ora sedeng nalendra
yaksa alaku kalmang walya ingkang ambira marang Gisesiung hametu Prabowo latala bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra adikku Yayi Dahanasari tak sawang kowe kok kaya wong bingung apa ana sing kok pikir wayah mangan kowe ora mangan wayah turu kowe ya ora turu ragamu saya kuru janjane sing kok penggalih iki apa Mara Gage matura kelawan kakangmu aku Prabu Gorodahana Kakang Gorodahana piye Dahanasari ing palungguhan iki adimu lagi nandhang kunjana apa Kakang Kunjana apa iya Kakang Kunjana kuwi tegese edan papa iki tegese lara lire lara kedanan utawa nandhang kasmaran pancen bener Kakang pancen bener lah dalah lah banjur bocah lanang ngendi sing kuwawa njiret rasamu nduk wis ana 3 candra iki tegese 3 wulan aku impenan wong lanang sing baguse ora jamak dedeke ngringin sungsang pengawak guwaya teja ya mung wong lanang kuwi mau sing tansah ngridu jroning pikirku Kakang nanging kok emane kabeh mau ana sadroning pangimpen emane kabeh mau mung ngimpi upama ketemu langsung lho yo wis tak ambungi osik to osik kowe iki dadi bocah wedok mbok aja ngetek kae wong durung ketemu karo sing kok karepke kok wis nyosor ae dadi wong wedok ki mbok sing ngajeni karo awake dhewe banjur wong lanang sing kok karepke kuwi mau saka ngendi lan jenenge sapa Slendra sing dadi rasaku Mbah Tarkun Kakang yen manut pangimpenku priyayi mau saka kasatriyan Plongkowati jenenge Raden Abimanyu Kakang piye Abimanyu edan Abimanyu Hey! Tata Pandhawa tata Gati Wisaya
Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan marahayang Pancabayu wisikan pagulingan lima bareng aku kandha Abimanyu Kakang Gorodahana kok mbranang sing dadi pasuryane ana apa Kakang? Daonosari kowe aja ngukur borok lawas. Kowe ngerti apa ora Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu mono trah negara Mandura krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi Nalendra ing Praja Mandura. Kamangka sejarah wis nyeritakake negaraku utawa negara Paranghagni kene iki biyen kalebu ke bawah wilayah negara Mandura sing dipimpin kelawan Prabu Baladewa. Satemah negara Paranghagni kene Sembada pisah saka negara Mandura lan mardika madeg negara dhewe. Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara kelawan Raden Abimanyu sing isih kalebu trah wong Mandura, padha karo iki mengko bakal mbaleni sejarah lawas. Ora wurunga negara Paranghagni kang wis mardika dhewe iki mengko bakal dadi gedhi bale wong Mandura. Aku ora sudi yen kowe gandeng karo Abimanyu Daonosari. Duh sopyaning sun Gusti margiya lara asmara orang-orang ngubung mangaharan Kakang Gorodahana, panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta? Tresna kuwi ora bisa dipeksa. Merga tresna mono uruping jiwa luhur. Yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Paranghagni tak kira ora ana rampunge. Yen aku kelakon sesandingan karo Raden Abimanyu malah tak kira bisa dadi dalan rukune ing antarane Praja Mandura lan Paranghagni, Kakang. Ora ana tembung rukun kanggo trah negara Mandura lan negara Mandura kuwi dhewe. Yen kowe rabi karo Abimanyu, sisip sembire, luput katuranggane, pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghagni malah bisa disebar ana negara Mandura. Wekasane negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong, aku ora rumojong yen Siadi Daonosari bakal sambung tresna kelawan Abimanyu. Ya Kakang, iya. Yen pancen Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Daonosari yen wis kadung tresna wani nekate. Kapalang ana mlumpat karante medhot. Aku njaluk pamit bakal ngupadi Raden Abimanyu, Kakang. Salah. Daonosari.
Gogok belung rene. Rumah Mayun Sang Yaksendragara rupa mangesos kadyangin bang sempal kaprapal selo-selo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodo kang jaga-jaga bumi Iwang Titi Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku abdiku sing tak tresnani Togok kula wonten dawuh sinuwun Prabu Gorodahana nimbali keng abdipun Togok Teja Mantri lan kowe mbelung siap juragan marmane kowe sak kloron adoh ndak awe cerak saya tak raketake merga ana babakan kang bakal rinumpaka marang Togok lan Belung. Prakawis menapa lho sinuwun? Kok sajak wigati kang abdipun Togok Teja Mantri sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda pangandikanipun sinuwun Prabu Gorodahana. Mangkene Gok ing palungguhan iki aku tinangisan karo adhiku wedok ya kuwi Sidahana Sari. Merga dina sak mengko adhiku Dahana Sari lagi ke taman Kunjana Papa. Kunjana Papa. Iya Gok, Kunjana Kedan Papa ki lara, tegese lara kedanan. Oh, sedang jatuh cinta. Ya. Bener lho, bener. Lah priya pundi sinuwun ingkang dados gantilaning manah Ndarawayu Dahana Sari? Bocah sing dedeke ngringin sungsang pengawak Gwaya Teja. Satriya saka Plongkowati kang aran Raden Abimanyu. Nanging adhiku Dahana Sari nganti tekan dina iki durung nate ketemu karo satriya kuwi mau, Gok. Dahana Sari mung ngawruhi satriya mau lewat pasupenan utawa pangimpen. Nuwun sewu sinuwun. Pranyata pangimpen Keng Rayindara Dahana Sari niku mboten salah. Satriya Plongkowati ingkang dedegipun ngringin sungsang pengawak Gwaya Teja menika jagat boten wonten kalih inggih namung Raden Abimanyu. Raden Abimanyu niku atmajanipun panengah Pandhawa ingkang kekasih Raden Arjuna utawi Raden Janaka. Mangkono Gok. Inggih. Nanging nyuwun sewu menapa dipun keparengaken kula matur piye Gok? Cecak nguntal cagak cebol nggayuh lintang tegese tangeh kelakone sababe apa Gok
Jodoh tali mangsa menika sampun dipun tata kalian Gusti ingkang Maha Nasa. Nyuwun sewu. Raden Abimanyu menika satriya ingkang gentur tapane, manteng semedine. Asring sanget nampi kanugrahan saking para Jawata. Lan malihipun Raden Abimanyu niku sipating satriya ingkang bagus pasuryanipun, ora beda wadoh kaya bapake. Lah sakniki kosok baline. Kang Rayi Dahanasari menika sipating raseksi buta wedok. Niki mengke Ndara Dahanasari yen tetep malang-malang kaya predatang, mentang-mentang kaya gendhewa. Tetep bakal ngrabekke Kang Rayi Ndara Abimanyu kalian Ndara Dahanasari tegese nerak kodrating dewa, saged kena siku denda lho Sang Prabu. Aku nggumun ki Kang Togog. Nggumun piye? Adat saben yen wong lagi kasmaran sing ngoyak-oyaki sing lanang. Lah iki nek sing memeti kok sing wedok. Apa kira-kira wis gatel njaluk dikukur tenan ya, Kang? Kira-kira apa ya ngono ya, Lho. Cara wong tuwa biyen ki nek ngarani wis brahi. Ayo kabeh ki ning ana titikane, ana tanda-tandane. Yen wong wedok kae wis ngancik dewasa kok wis brahi, kuwi tanda-tandane utawa titikane. Kuwi nek turu ki irunge rada mruntus semu kringeten ngono kae. Kuwi tandane wong wedok nek wis dewasa, wong wedok nek wis brahi karo cah lanang. Kuwi nek wedok, Lah yen lanang, nek lanang ki malah gampang. Bocah lanang kok kirane wis dewasa, bocah lanang kok wis brahi karo wong wedok, kuwi titikane aduse rada suwe, Kang. Rada suwe. Terus bar adus ngono jajal tilik ana. Sabune sing tengah bolong ora. Wak sampluk bosok. Ngono dadak ngentekne sabun. Katimbang jajan ngentekne dhuwit. Wis cukup. Wong loro aja padha kakehan gunem kang tanpa guna. Cekak cukupe aku ya ora sarujuk yen adhiku bakal kajatu krama kelawan Raden Abimanyu. Merga Raden Abimanyu menutrah saka negara Mandura, kamangka negara Paranghagni kene iki biyen klebu wilayah negara Mandura. Aja nganti negara sing wis merdeka, negara sing wis mandireng pribadi balik dadi gedhi bale negara Mandura. Mung merga nuruti katresnane si Dahanasari. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Kirapna wadyabala saka negara Paranghagni. Saperlu ngupadi tulungane adhiku Dahanasari supayane gelem bali mring negara Paranghagni. Kereken gendera Barbang bareng-bareng anggonmu tumandang nok-nok nggih amit madal pasilan sinuwun budal tira iki. Budal
Halah. Dalah.
Aja sregep-sregep. Sewaka bijelangenira sang nar pati lampahira alon
kinarabat badaya yuwarna nira Sari Sari Om Om Duh Koko Prabu Mandura jejimat kula donya prapting delahan sami wilujeng sak rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngamarta mriki duh Koko Prabu. Weh lah dalah. Nirbaya nirsangsaya awit pangwasaning Gusti ingkang akarya jagat. Lampahipun keng raka ing Mandura mboten nyandung sambikala setunggal menapa kinanthi karaharjan kinemulan keslametan Yayi. Koko Prabu sak rawuh paduka njeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk. Alah inggih Yayi inggih. Dahat katedha kalingga murda seh panakraminipun Nyai Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun Kakang ing Mandura kosok pangsulipun Yayi. Puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi kunjuk wonten ngarasanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Nuwun inggih Duh Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwahana orah daging kayuwanan boten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang prayogi Duh Koko Prabu. Matur nuwun Yayi. Karaos mboten kirang sekeca lenggahipun kang raka ing Mandura. Rama Panemban Begawan Durna sami karaharjan rawuhipun Kanjeng Rama Panemban Begawan Durna wonten ing negari Ngamarta mriki Bapa Panemban ing Sokalima. Mlekuduk manyar-manyar. Sumalole sumarate hawla ali lucu. Wah, wana dadi alas-alas dadi perunas. Nggih, anak Prabu Puntadewa. Niskala praptanipun pun Bapa ing Sokalima bidhal saking griya kilen ngantos negari Ngamarta tansah sinampuran kawilujengan. Boten nyandung rubeda sawiji menapa. Lho inggih, kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Panemban Durna. Nok nuwun inggih. Kula tampi adamel bingahing raosing penggalih bombong gambira marwata suta jroning nala. Boten langkung pangestunipun pun Bapa dipun tampi nggih anak Prabu Samiaji. Lho inggih. Sampun kula tampi, kula pundi wonten pasundulan dadosa jejimat paripih sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi Bapa. Nuwun inggih. Sampun mboten kirang sekeca anggenipun pun Bapa lenggah kok nggih. Paman Patih Harya Sengguni. Kula wonten dawuh anak Angger Prabu Puntadewa. Sami wilujeng sak rawuhipun dhateng Praja Ngamarta nggih Paman. Inggih nggih, mboten nyandung alangan setunggal menapa kok nggih. Kula aturi lenggah ingkang prayogi Paman Sengkuni. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Mboten kirang sekeca lenggahipun pun Paman wonten ngabiyantara ing pendhapi negari Ngamarta mriki.
Lho nggih. Saksampunipun jenak ingkang samya pinarak jenjem ingkang sami sumanggem. Slendro ingkang raos slendro ingkang batos. Kejawi saking menika duh Koko Prabu Baladewa handadosaken kagiat garagapan raos ing manah kawula. Nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh. Awit anggen paduka rawuh boten paring cecala langkung rumiyin. Mila duh Koko Prabu mokal menawi boten wonten babakan ingkang wigati. Dene kawis tinggal sumengko pengawak Bajra sigra kang mawa gita kang amengku gati. Paduka Koko Prabu Baladewa rawuh wonten nagare Ngamarta sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sangkuni. Kendhih kumrungsung ing galih kesuk panata ling kalbu. Daya-daya kula pun Puntadewa kepengin mangertos wigata sing perlu, Bapa. Permara reh manguswamya ngambreng. Kadhi karonaning kaswasih ring marga Hamalagung. Risang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Inggih Yayi. Yayi Puntadewa mugi kawuningan kula bidhal niki wau mboten bidhal saking negari kula negari Mandura nanging kula bidhal saking negari Ngastina. Mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Sengkuni. Lah apa to wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta. Inggih awit kula ditangisi kalian Yayi Prabu Duryudana Nalendra ing negara Ngastina. Yayi Duryudana sambat kalian kula awit sakmangke negara Ngastina ketaman pagebluk mayangkara larang sandang kelawan pangan. Ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung dhateng negari Ngastina. Wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul ing daratan kang sarta gunung ingkang hanyembur lahar. Sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten praja Ngastina. Mila Yayi, sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane. Koko Prabu, pripun Yayi? Menawi babakan saking pagebluk kang sarta awising boga kelawan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang hanggegirisi kados mekaten duh Koko Prabu. Lho, dados kahanan negari Ngastina sami kalian negari Ngamarta mriki Yayi lakar kados mekaten. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketambahan pacoban. Inggih menika Ngamarta sakmangke nembe kelangan geden-geden. Lho, sing ical napa Yayi Prabu? Sing ilang menapa? Ingkang ical nuwun inggih rayi kula Panengah Pandhawa. Satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta. Yayi Arjuna ilang, Yayi Arjuna murca lakar kasinggihan duh Koko Prabu. Weh, lah dalah, ya jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Mekaten Yayi. Sakmenika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa. Mbok menawi negara Ngastina saged pulih kados wingiuni yen ta saged boyong wujudipun jimat jamus kalima sada. Yayi paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Nalendra ratu sing sabare kliwat ukur. Tirta ya duweni watak ora mentalan. Aja ta mung bandane nyawane bakal diwenehke yen to pancen ana sing njaluk. Mila Yayi, mila saking menika duh Yayi Prabu. Kula nyuwun
Baladewa nyuwun mulunge ngati paduka Yai Puntadewa. Boten ketang sewulan, boten ketang 2 wulan jimat jamus Kalimasada badhe kula ampil wonten negeri Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyanipun kahanan negara Ngastina. Ingkang samangke nembe ketaman pagebluk Mayangkara Yayi. Inggih namung wonten asta paduka kanthi pancatan kanthi lantaran jimat jamus Kalimasada kahanan nagari Ngastina saged paliya jati temah nirmala Yayi. Lang-langing driya mangu mangungkung kanduhan rimang lelena tanpa kanin lelena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Dyah Utama lah ing kono to wau lagi eca kang nedeng wawan pangandikan kasaru gegereng paseban jaba gegereng jawi labet pisowananira petruk kantong bolong repepeh gawe cingak kang samyemulan lagi colawan sabdo Gorekang sumewa kekering pasewakan wonten dwirata mata pedhot ing pandilan saknyatane kunjang seret pinangun wong temana luri dinekno muni dinanggo kirangan wirasa kami asin angling Amit pasang kaliman tabik piso waneng kula sinabeta ing iladune dumawaing tawang-tawang
Sinuwun ing Amarta nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyelo-nyelo ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk padha becik sak tekamu kantong bolong ana praja Ngamarta. Nggih. Awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta sowan kula winantu ing berkah kawilujeng Andara keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti. Iya Petruk, wis ndak tampa ora liwat pangestuku tumuli tampanana. Nun inggih, kula pundi andadosa jimat paripih. Sinuwun ing Mandura bekti kula katur. Ya Petruk, wis ndak tampa dikepenakne anggone lungguh Petruk. Nggih sinuwun, Ndara Jodipati bekti kula katur. Ya Petruk dikepenakne anggone padha lungguh. Nggih. Gong. Pak Gong. Nun. Mbok ngaturne bekti to, Gong. Karo sapa? Ayo karo sing duwe omah. Sinuwun Prabu Puntadewa sembah bekti kula bekti kula sembahan kula sinuwun Prabu Puntadewa mugi kunjuk. Iya Bagong, diprayogakne anggonmu padha lungguh. Nggih, wah suguhane banyu mili ya, Truk. Ayo no. Ha, kono, Ndara Jodipati. Bos Jodipati sembah pangabekti kula katur, Bos. Bagong ya ora liwat pangestuku tampanana. Nggih, mugi-mugi andadosaken jimating gesang kula. Sinuwun Mandura dibekteni, Gong. Piye? Sinuwun Prabu Baladewa dibekteni. Ora sudi, Truk. Eman-eman cangkemku, Truk. Lah ngopo lho? Aku ngene iki adegan kaya ngene iki wis apal kok. Apal piye? Ki engko tak kok awake dhewe medaya mertamu, lho, ning negara Ngamarta. Kok enek siji Baladewa, loro Durna, telu Sengkuni. Ki engko keri-keri mesti enek gegeran sak nomer kuwi. Aku kulino ndelok wayang kok dak. Hah? Wis, ndang ngomong apa butuhe ndang bras-bres. Petruk ana wigati apa dene Petruk sumawana Bagong sowanana Stinggil Ngamarta kene. Nggih, cekaos kemawon. Ngaten nggih, sinuwun baris maos. Nek jamake wong aluhur Petruk niki dinuta. Ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak Bapak Semar, kula cekap dikengken kalian Bapak ngaten mawon. Kuwi dikongkon apa? Ngaten nggih sinuwun. Kula wawenjing dipun timbali. Truk rene ya. Ana apa to, Pak? Kula ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta. Matura ning Sinuwun Puntadewa mbok menawa Bapak arep nyilih jimat Jamus Kalimasada. Ayo kula kaget. Kula nyauri, nyilih Kalimasada arep didamel napa to, Pak? Ngene, Truk. Bapak Semar ngendika, jimat Kalimasada arep tak gawe syarat sarana amarga bapakmu iki arep bangun kayangan. Enggak, aku ki gumun setahun jembleng serendeng, Truk. Bapake dige mangan isih mikir kok dadak arep bangun kayangan. Duit tekan ngendi ya? Rokoke njaluk kancane kok. Halo? Arep buka WA njaluk tetring kancane. Ono kok latihan. Tak deplok sirahmu ngono. Mangsaku kok. Ngaten Sinuwun. Kula ajeng tanglet kalian Bapak. Bangun kayangan iki maksude piye to, Pak? Ora ngaten. Bapak semaur, wis ora usah kakean takon. Ora usah kakean takon, saiki enggal budhal nyang Ngamarta ngejak adimu Bagong. Siap, Pak, kula ngaten. Mila sinuwun. Kula sowan wonten ing ngabiyantara paduka sinuwun ing Ngamarta mboten sanes. Petruk nyuwun mulunging penggalih sinuwun Prabu Puntadewa mboten keteng sak gebyaring caleret. Kula badhe ngampil utawa nyilih wujudipun jimat Jamus Kalimasada minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun badhe mbangun kayangan. Yang satelek Petruk Patur. Anggra sesumbar lindu bumi gunjing kumalutuk guntur ketuk umup kang coloni Truk apa? Aku meling ya. Meling apa?
nek kinggo sida geger Sengkuni sing jotosi ben aku. Kowe sajae gedhing men karo Sengkuni. Patih bejijat senengane dadi provokator ipat-ipat jo nurun anak putu. Wayang sak kota paling gedhing karo Sengkuni. Paling gedhing karo Sengkuni. Patih bejijat ning kono ora negara, ora kabupaten, ora provinsi, ora desa, kok anggere nek Sengkunine geger kowe. Apa ngono? Kowe ketek gedhing-gedhing kudu tak ingkel-ingkel, kudu tak jejeki, kudu tak jotosi, kudu tak antil ndase. Penyebabe kowe pegel karo Sengkuni iki ya ngapa to? Anu bojoku mbiyen tau dikeloni. Aduh. Menawa bojomu kaya ngono, terus bojoku tak dol kok. Semono tak kamu mapan ana ing negara Ngamarta kene padha karep karo karepe Prabu Baladewa. Maksude padha ngarep kawruhan ngono. Tak aku mapan ana negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada kinarya usada negara Ngastina anggone sak mengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Ayo, sing arep nyilih iki Baladewa dhisik, kowe minggat. Kowe minggat tekan kene. Kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gek ndang minggato. Aku sepet nyawang raimu, Petruk. Kowe dirai-raine, Truk. Nek gur meneng ae to, innallaha ma'as-sabirin. Ngaten sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten mantun niat madha karep kalian Paduka. Niat kula murni diutus kalian Bapak Semar supados ngampil wujudipun jimat Jamus Kalimasada wonten ngarsanipun Sinuwun Puntadewa. Aku ya dikongkon. Dikongkon Nyai Duryudana Nalendra Ngastina. Lah nek ngonten kan padha-padha pangkate sampean kalih kula niku sami pangkate padha-padha kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Lah sing duwe omah wae ora ngusir sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk. Petruk. Jimat Kalimasada kuwi mung siji, bakale disilihke ning aku, dudu kowe. Upama sidane disilihke teng kula sampeyan ya ora ngerti. Karo dene kula niki ngabdi teng Sinuwun Puntadewa niku pun dangu lho. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged ngaleke perjuangane wong cilik kados kula niki. Prabu Puntadewa sak Pandhawane iso duwe derajat pangkat iso dadi pejabat ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo perjuangane wong cilik. Niku pemimpin jos, niku pemimpin hebat. Beda karo pemimpin sing elek sadurunge nyalon gayane nyedaki wong-wong cilik. Nyumbang kono, nyumbang kene. Bareng wis dadi pemimpin lali karo wong cilik, bandane rakyat dikorupsi. Tambahi Truk, tambahi piye? Matane picek. Sabar, Gong, sabar. Sowan sanak lebaran jangan marah-marah, Gong. Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik. Mula aja nyepelekke karo wong cilik. Ambak Petruk niku wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum, Petruk tetep taat karo aturan negara. Buktine Petruk isih gelem bayar pajak. Lah pajake rakyat niku nggih didamel bayari pejabat, didamel bayari wong-wong kaya sampeyan niku tunyu cangkeme, Truk. Sabar, Gong, sabar. Sabar kuwi aja melu-melu. Sisan digawe rame sumbutne karo biayane. Lho niku lho Sinuwun. Kanda sedaya niku kari ngenteni keputusan Sinuwun Puntadewa. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke jimat Kalimasada, teng jenengan kula sing ngalah. Upami jimat Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono, sampeyan ya kudu iso ngalah karo Petruk. Ning kene kok hawane sumuk. Golek kopi-kopi sik ning njaba. Aku kok ya ora kuat ase ning jero. Tak metu dhisik. Petruk, dalem. Ora iso kowe kudu minggat tekan kene. Mboten murut, lihat. Mboten. Petruk bebas murid.
tapir kinetap duka yayah sinepi Jojo kang mawinga-winga wengis netrandit ngundar andir Kesmalaning rat leketing jagat gladahi bumi panus meneh jajelan sukertaning dalono Petruk yang satelek Tekak cukupe Petruk wani karo Prabu Baladewa. Lho, kula kepeksane nggih wani kali jenengan. Arepe dikaya ngapa lan kepiye? Laire dhisik Petruk timbang jenengan. Sampeyan jamane isih cilik sing momong kula lho. Sing ngedusi kula. Bareng saiki dadi wong kondang kok semenang-menang kalian Petruk. Tegese kowe wani karo aku. Lho, ilang wedine kari wanine. Yen ngono metu njaba. Nyapa ditokne njaba tokne jero enak ae. Mane bayar. Tegese ayo gegeran njaba. Lanang padha Petruk ora wedi Mas. Salah. Ayo Kang. Diatur-tur miturut hanut sumarah mring Gusti dene sidi miwang upama kaninda ing praja ngadil bejo dadi banturu Rina repan mring pro hati kahanane ora mendho malah sangsaya Handadrasena arep kakangku apa iki kepiye Yayi aja wasumelang rasamu Purba Wasesa pasrahna marang Werkudara Bimasena kang bakal jumangkah kang sarta merembyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk kanthong bolong. Iya Yayi, aja ninggal kawaspadan pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta pituduhing Gusti. Baya sapa kang mantes diampili utawa disili wujuding jimat jamus kalima sada. Ya, Kembar Kula wonten dawuh Kakang Mas. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna kang padha gantung siba pun Kakang Arsa kundur hanggedaton nuningge dhateng sedika ngestaken dawuh Kakang Mas. Sagebyar katalika wau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa. Ya Cengkar Arsa kundur hanggedaton. Bawane Sang Nalindra datan singilar saking Ubaya.
Sidro nayok